Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadratin Rasul Abi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i wa ila ruhi Abdul Albab Syekhun wa ila hadratin dini wa dinikum wa dini ahli wa dini ahlikum syaulillahi Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Riyadhus Shalihin As-Sani. Bismillahirrahmanirrahim. Asani utawi hadis kang nomor loro kang kaping 7. Hadis tentang muraqabah iku an Abi Dzar saking Abi Dzar Jundubi bin Junadata wa Abi Abdurrahman lan Abi Abdurrahman Mu'adz bin Jabal ya Mu'adz bin Jabal an Rasulillah saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa nabi itaki wadiya sira Allah ing Allah haitsu makunta ing dalem endine ana sapa sira wa asbik lan ngetutna sira asaiata ing barang kang ora al-hasanata ing barang kang bagus. Ketiya karo Gusti Allah ning dinggon ana. Jangan nang ndi wae kudu wedi karo Gusti Allah, wa sing ana kancane mbok ora kon rame kok kon sepi. Sing pertama, sing kedua bar nglakoni barang elek, tokno nganggo barang sing apik. Tamhu mongko bakal mlebur. Tamhu mongko bakal mlebur Tamhu mongko bakal mlebur apa hasanah ha ing sayi'ah wa khaliq lan gawe pager utawa puji pekerti sapa sira annasa ing manungsa bihuluken kelawan puji pekerti hasanin kang bagus. Hadis sing cendhek tapi isine 3. Siji, wedi karo Gusti Allah dimanapun berada. Yang kedua, wa atbi'is sayyi'atal hasanata, ikutilah kejelekan dengan kebaikan. Wa khaliqin nasa bihulukin hasanin, berakhlak atau bergaulah dengan manusia dengan akhlak yang baik. Rawan riwayatake ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan ngucap sapa Tirmidzi hadisun ada utawi iki iku hadis hasanun kang bagus. Asalisu utawi hadis kang kaping 3 iku an Ibni Abbasin saking Ibni Abbas radhiyallahu an kala ngucap sapa Ibni Abbas kuntu ana ingsun iku khalqan nabi ing dalem burine nabi yauman ing dalem suwiji dina. Suatu saat aku ana ning burine nabi, ya mungkin bonceng mbok laku ning burine. Pakola nuli ngucap dawuh sapa nabi, ya welamu he bocah nom. Iki Ibnu Abbas isih ulang cek cah nom. Ini seturune ingsun iku alimu mulang sapa ingsun ka ing sira kalimat ing pira-pira kalimat. Iki Ibnu Abbas nate diulang nabi beberapa kalimat. Apa rupane ihfat nyuwuna reksa sira. Ihfat nyuwuna reksa sira Allah ing Allah. Yahfat mangko bakal reksa sapa Allah ka ing sira. Jaluk reksa jaluk perlindungan Gusti Allah, niscaya Gusti Allah bakal ngelindungi. Ifat jaluk reksa sira Allah ing Allah tujahata ing arah-arah sira. Ida sa'alta
ing dalem nalikane njaluk sapa sira fasal nanti njaluk aja njaluk marang sapa-sapa nak donga njaluk kekarepane apa donga apa pengin apa fasal mongko njaluk sira Allah ing Gusti Allah. Iki ulangane Kanjeng Nabi. Ken uripe kula nyasame ora salah kaprah, ora njaluk karo kuburan, ora njaluk karo wali. Njaluk karo wali salah, njaluke tetep karo Gusti Allah lantaran wasilah karo para wali, karo para wong alim. Wa idza sta'anta lan ing dalem nalikane njaluk tulung sira nang njaluk tulung sapa fasta'in monggo njaluk tulung sira billahi kelawan Allah. Iki wulangane Kanjeng Nabi. Wa lam ngerti ya sira annal ummata ing sedune umat iku law istama'at lamun kumpul sapa umat ala ayang fa'u ing atase yen to paring manfaat sapa umat ka ing sira bisain kelawan sewiji-wiji lam yang fa'u mongko ora aweh manfaat sapa umat ka ing sira illa bisain kejaba kelawan sewiji-wiji kota tabar teman-teman nyatet ing syai sapa Allah Gusti Allah laka maring sira. Iki apa barang sing ana manfaate yang bermanfaat untuk diri sendiri maupun untuk orang lain, kebaikannya pasti dibales dicatat Gusti Allah. Wa ini sama lan lamun kumpul sapa umat ala yadurruka ing atase yen to mlarati sapa umat ka ing sira bisa ing lawan ciwi-ciwi. Lan ana wong sing arep bahayani arep nyelakani awakmu lam yadurru monggo ora bahayani sapa umat ka ing sira illa bisyai'in kejaba melawan suwiji-wiji. Kot kataban teman-teman nyatet bu ing syai' sapa Allah Gusti Allah alaika ing atase sira rufi'at diangkat apa al-aqlamu biro-biro pesten wajafat lan garing apa as-suhufu biro-biro buku pesten buku catatan pesten rawang riwayatake ing hadis sapa At-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan ngucap sapa Tirmidzi hadisun hada utawi iki iku hadisun hadis hasanun kang hasan sahihun kang sahih wa fi riwayati ghairi Tirmidzi lan ing dalem riwayate saliyane Tirmidzi ihfad jaga sira Allah ing Gusti Allah tajid monggo bakal nemu sira bu ing Allah amamaka ing dalem ngarepira ta'arruf monggo bakal merdi-merdi makrifat sira ta'arruf monggo bakal merdi-merdi makrifat sapa sira ila wa maring Allah firraha ing dalem tingkah jembar yakrif monggo bakal paring bagus sapa Allah ka ing sira bisyuddati ing dalem tingkah rekoso. Nah, jangan ketika senang kok eling Gusti Allah engko nak pasti rekoso Gusti Allah ya bakal aweh pitulungan. Tapi biasanya wong iki wali nak seneng lali kabeh, lali zikir ya lali ibadah. Biasanya eling Gusti Allah ya nak pas dalam keadaan napa rekoso. Mulane ora mandi donga mandi ini malah justru jenengan ketika dalam keadaan entuk akeh nikmat jenengan tetap eling Gusti Allah, menyadari sehatku iki ya nikmat saka Gusti Allah. Bodohku iku ya nikmat saka Gusti Allah. Entuk gawean sing kepenak, entuk bonus sak pirang-pirang. Eling karo Gusti Allah, tetap eling Gusti Allah. Mengko nak kita dalam keadaan terjepit, ya mungkin pas angel penggawean, pas angel duit, niku ya Gusti Allah sing maringi pitulungan. Cuma biasane kuwalik
Wong kuwi eling Gusti Allah nak pas sehat nak pas lara, pas sehat yo negar tekan ngendi lara guling-guling yo ana nambung ning ngamben ning kasur. Gek eling Gusti Allah, gek eling mati ora mandi tungone. Yo gek sugih lali, sugih yo blonjo plesir tekan ngendi tutuke jatuh bangkrut, jatuh miskin, gek eling Gusti Allah. Boten mandi Gusti Allah ora nyedak. Anaman setune perkara ahtoa kang lumutake apa man, ahtoa kang lumutake apa maka ing sira lam yakun mongko ora ana apa man iku liyusiba kok yen to ngenani apa man iku liyusiba kok yen to ngenani apa maka ing sira wa ma asoba wa ma utawi perkara asoba kang mengenani apa maka ing sira lam yakun mongko ora ana apa ma iku liyuhti kok yen to ngluputake apa ma kok yen to ngluputake apa maka ing sira ya padha bahaya kuwi nak memang jatahe awake dhewe ora kena bahaya ya ndelalae dislametke karo Gusti Allah. Nak jatahe kena bahaya kaya jenengan ngumpet ngungsi ning ndi wae ya tetep kena bahaya. Wa lan ngerti sira anan nasra setuhune pitulunge Allah iku ma'as sabri sertane wong kang sabar. Pitulungane Gusti Allah iki diparingi wong sing sabar. Wa annal faraja lan setuhune kebungahan lan sak temene to setuhune kebungahan iku ma'al karbi sertane kerupekan. Ya wong iki ngrasake bunga iso rasa bunga nek wis tau ngarep menapa ngadepi kesusahan. Wa anna ma'al usri lan sak temene sertane susah apane yusron ono gampang. Apa yusron ono gampang. Setelah susah baru ada kemudahan. Apa peribahasane? Berakit-rakit dahulu, berenang kemudian. Ya mesti latihan dhisik. Padha mbak-mbake iso adang ya mesti ngledes dhisik. Ya tenan. Kangkang iki sing latihan adang ya kadang blenyek. Cara blenyek ya malah gosong, cara ngono ya malah kletes. Pisan pindho ping 3 ngomong suwe-suwe ya kok wis iso nganti srate. Nah, kabeh gampang kuwi mergo saka sing angel. Nah, iki tak mriki. Umeleke kaitane kali poso. Poso kula jenengan sami niki Kang Mbak. Poso niku mboten sekedar menahan ora mangan, ora ngombe. Awet saka imsak subuh sebelum subuh nganti maghrib. Nak trimo ora mangan, ora ngombe beruang kuwi iso. Ya napa mboten? Nak trimo ora mangan, ora ngombe kula jenengan sami jenengan mesti kuat. Mbak Umi ya kuat. Tapi ono poso itu tidak hanya sekedar menjaga supaya tidak makan minum, tapi juga menjaga hawa nafsu. Atine yang diposoke, sing diposoke ora namung tutuke, ora namung cangkeme tok, ben ora klebon ngombe, ben ora klebon mangan, tapi ati lan pikirane kudu diposoke. Mergane napa? Ya sae poso asal kula nyansane iki ora klebon mangan, ora klebon ngombe, awet subuh nganti maghrib posone sah. Tapi poso sah kadang kula nyansane ora entuk barokahe, ora entuk ganjarane poso mergo kula nyansane ora iso ngempet hawa nafsu. Posone sah tapi ora entuk barokahe poso. Apa kuwi sing kudu dikendalikan? Apa meneh saiki caca sakila untung jenengan teng mriki poso nyekeli HP dibatasi. Dan iki kangene
sedulur-sedulur kanca-kanca sing poso mungkin HP tetep ning kanan iki nak ora diwaspadai sing poso cuma napa wetenge tok tapi atine urung dipasake pikirane urung dipasake mergane apa ada 5 hal yang bisa merusak posone kula nyangsani khamsun yuftir naso asoima khamsun utawi 5 iku yuftirna gitu ngilangke barokah poso utawa batalke tapi ora batal dalam arti hakiki asoima ing wong kang poso iki sing kudu hati-hati sing iso ngilangke ora merusak posone ora batalke poso tapi ngilangke barokah siji nggih al-ghibatu ghibah mudeng ghibah rasane poso iki luwih apik lan seneng wis dhewe turu wae malah tangkul maasi dengan poso kuwi turu ganjarane malah ya tapi nak jatahe turu jatahe sekolah ya tetep kudu sekolah jatahe ngaji ya tetep ngaji jatahe piket ya tetep piket nak jenengan pas ora ana jatah kegiatan luwih apik kok gawe turu mergo turune wong poso kuwi siji tarkul si ninggal maksiat yang nomor 2 napa turune wong poso kuwi direken ibadah napa kok direken ibadah iya mergo kadang iso uga ketika posisi melek ketika posisi terjaga kula nyansami iso nglakoni perkara iki siji apa ghibah rasani delok lagi yo bodhone poso kuwi arep nyekel Quran abot arep mutolaah abot nggih to nyekel Quran niku lho kon ngaji apa seprapat jam wis beku tapi nak jagong ngomong ke koncone metani tong gone riba sak jam rong jam waktu ora krasa mrana niki diempet ngene poso aku poso ana sok imun ojo riba nak dijak riba meneng marang ngono terus lunga riba percuma jenengan ki poso tapi malah wektune entek gawe metani konco. Yang kedua an-namimah adu domba. Ngerti adu domba? Saling ngedu koncone. Iya. Koncone padha koncone didu padahal koncone arang ono kulaan werta kulaan berita. Rekane jenengan dianggap kanca sing iso dipercaya. Jebule jenengan malah napa sing nyebar-nyebarke berita. Domba niki timpet sing nomor 3 al-kadzib napa goroh niki termasuk sing iso ngrusak pahalane poso iki goroh ngapusi niki mulakno iki bab-bab ngene niku kan bahas masalah jujur lagi poso aja pisan-pisan jenengan ngapusi yo mbok ngapusi karo awake dhewe mbok ngapusi karo cone go ngapusi wong tuwa go ngapusi kan jane iku ampun jangan ngapusi nah, termasuk niki sing kudu dijogo niku ngapusi niki termasuk goroh utawa ngomong goroh ngomong sing ora bener termasuk niki sing dileke abah sing kudu ngati-ngati kaitannya ngomong goroh itu tidak hanya kaitannya dengan mulut tapi juga kaitannya dengan jempol bola sami beretika ketika bermedia sosial menggunakan HP itu beretika. Abah riyen niku pun pesen kali kula, gitu pesen kali anak-anak tidak boleh atau jangan mudah ikut menyebar berita-berita hoax atau berita-berita yang belum tentu jenengan ketahui kebenarannya. Sing belum tentu bener dhewe ora entuk ikut membagikan, apalagi kok berita-berita yang isinya itu terkait dengan keburukan orang lain. Kok jenengan
ikut membagikan ning kono ana wong membagikan sesuatu yang belum bener orangnya jangan ikut ngerti. Wah iki delele musuhku, iki delele kok sing ora tak senengi kok kena masalah ana sing ngupdate. Walaupun jenengan ora sing ngupdate tapi ketika jenengan ikut membagikan jenengan entuk dosa atau wis mesti dosane, wis mesti bener berita ora apik jenengan ikut membagikan berarti padha karo jenengan membuka aib orang lain. Padahal membuka aib orang lain suatu saat aib kita pasti juga akan dibuka oleh orang lain. Kadang sing buka aib kita ya Gusti Allah. Mulane hati-hati nggih nggih supaya kula nyasami posone kurang nyasami ora sia-sia. Yang ke berapa berarti? 4. Yang keempat itu adalah wanadru bisyahwati. Ini hati-hati. Iso merusak poso niku wanadru lan ningali bisyahwati kelawan syahwat. Lah hati-hati. Lah iki mau termasuk tak kon ngadep rene. Wis wayahe pusing, wong lanang delok wong lanang, wong wedok delok wong lanang ganteng. Nak deloke dengan syahwat iso merusak poso. Nolakno poso ku yo hati-hati, aja cedak-cedak dengan lawan jenis. Mergane nopo? Jenengan kalau hanya sekedar melihat dengan syahwat, posone ilang barokah. Sing disamari, gitu. Umpama engko syahwate kuwi terus keturutan nanti terjadi jima, ya misalkan antara suami istri ora iso ngerem bawa nafsu poso-poso malah udah ning ngarepe bojo, nari-nari ning ngarepe bojo. Lah sing lanang kepencut terus syahwatan pun ilang barokah. Lah kok malah terus blas ora iso ngempet. Lah kok malah terus diukel-ukel tenan nanti terjadi jima, malah kena kafarot. Kafarotnya napa? Puasa 2 bulan berturut-turut. Apa kira sing ngene iki lanang wedoke ora sing kewajiban 2 bulan berturut-turut kuwi wong lanang. Ora wong lanang kok syahwate wong lanang kuwi pira? Gede apa sithik syahwate? 90 songo. Karena hati-hati, ojo cedak-cedak deloki mbak-mbak, ojo jual jawil mbak-mbak. Jangan mirsani tok wis terus bayang ke sing ora-ora ilang barokah posone. Sing nomor 5 niki. Wal yaminu lan sumpah al-kadzibu kagoro. Sumpah, tapi sumpahmu ora sumpah karena Gusti Allah. Sumpahmu sumpah goro. Sumpah digawe dolanan nggih wonten mriki umi eleke sing dijak poso ora trimo wetenge boten namung tutuke kena ora mlebon mangan ora mlebon ngombe tapi atine yo dipasake gen posone dadi toyo entuk ganjarane poso. Siji menghindari apa tadi? Hobson yuftirna asyam iman. Napa yang pertama? Algi batu. Terus wan nami matu. Yang ketiga welka libu. Yang keempat wan nadru bisyahwati. Yang nomor 5 al yaminu al kadibu. Oke, hati-hati ini supaya wis untuk 12 dino. Eman-eman nak posone ming entuk sah entuk tapi ora entuk barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rafi'u utawi hadis kang nomor 4 iku an Anasin saking Anas radhiyallahu an. Kala ngucap sapa Anas, "Inakum setuhune sira kabeh iku la tak maluna yektine ngamal sapa sira kabeh akmalan ing pira-pira amal dia kang utawi amalan iku adabku luwih lembut fi ayyumikum ing dalem pira-pira pandangan sira kabeh minasyari saking rambut. Orang yang sama itu kadang
sing dianggep kula yang sami kuwi dosa cilik padahal biyen kuna ana sapa kita iku nakudu milang-milang sapa kita ing apa mau amalan ala ahdi Rasulillah ing atase zamane Rasulullah minal mubikoti saking pira-pira perkara kang rusak agama. Niki zaman saiki ya akeh. Biyen zaman biyen kuwi dianggap dosa gedhe, tapi saiki dianggap dosa cilik. Orang saiki wis melanggar aturan agama kuwi dianggap biasa. Ora ana wong biyen, contone ora usah babagan agama lah, babagan tata krama. Wong biyen kuwi arep mangan kuwi mangan ning tengah lawang ora wani. Ya toh? Ning tengah lawang mangan mbok jagung ora wani. Lah malah saiki mangan malah kadang diketokke mangan saiki biyen ki mangan ki do ngumpet. Saiki malah mangan kadang wis ngumpet tapi jebule mangane dipoto terus di-update. Mangan kadang saiki malah ning pinggir dalan. Karena mangan ya sing rame ben iso didelok wong akeh. Wong biyen ku njogo dari hari omah, mungkin biyene kon mlebu. Mergane mesake yo nek ana tanggane sing ora iso mangan, awakmu mangan nang tengah lawang, mangan ning jaba mesake. Tapi saiki apa? Akeh to wong sing ngoten niku. Nggih, zaman Nabi riyen kan ya Allah. Ora sariye zaman Nabi, zamane Umi lah, zaman Umi kadang ning pondok. Ya Allah, ora wong lanang, ora wong wedok, ora wong lanang kuwi isine ora benar. Tapi saiki kadang biasa mbak celuk-celukan biasa, jual-jual biasa. Biyen ku calana wedok boncengan isin. Saiki boncengan berdalan ora apa-apane boncengan nyikep sisa. Biyen wong wedok dolan ngene wong lanang isin. Saiki wong wedok dolan ngene wong lanang biasa. Ya ngono kuwi lah, apa meneh zaman kaitane dengan agama. Ora dengan bandingke zaman biyen aturan karo zaman biyen karo saiki niku bedone agak banget. Bismillahirrahmanirrahim. Rawang riwayatake guru ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari wa qala lan ngucap sapa Bukhari al-mubiqatu utawi maknane mubiqat iku al-muhlikatu pira-pira barang kang rusak. Al-khamisu utawi hadis kang kaping 5 iku an Abi Hurairah saking Abi Hurairah anin Nabi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi, inna wa satune Allah ta'ala qaulur Allah iku ya waru cemburu sapa Allah. Gusti Allah ki cemburu, wa ghairatu wahi utawi cemburune Gusti Allah ta'ala qaulur Allah iku ayat iya yen to nekani utawa nglakoni sapa almaru awa-awaan ma ing perkara haram kang ngaramake sapa Allah Gusti Allah alaihi ing atase ma. Cuma cemburune Gusti Allah ora cemburu lawan jenis, ora cemburu mek bojo, ora cemburu mek pacar, tapi cemburu karo wong sing nglakoni nerjang barang haram. Muttafaqun alaih. Wal ghairatu utawi lafal ghairah bifathil ghaini kelawan diwaca fathah rene ghairah wa asluha utawi asline ghairah iku al anafatu tegese napa keras, iku al anafatu keras. Wallahu a'lam bishawab.